Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bijami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masobihid dhulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah dahat kinabekten, ingkang tansah kawula tenggo, kawula cadung, kawula antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyakaken beliau Bapak Kepala Desa Meranggen Al-Mukarrom Bapak Kazis Fuadi dalah Ibu ingkang tansah kita dereki, kita mulyakaken. Fa insyaallah kita dereki ugi menggah peraturan dalah peraturanipun ugi kagem sedaya jajaran perangkat Desa Meranggen, sedaya tokoh masyarakat ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyakaken beliau Ketua BPD Desa Meranggen. Ugi ingkang tansah kita mulyakaken beliau Kepala Sekolah SD Negeri Meranggen 1 beserta sedaya Dewan Guru SD Negeri Meranggen 1 ingkang saestu tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah kita dereki, kita sedaya taklimi. Ugi boten kasupen dumateng lembaga Desa Meranggen sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah. Boten kasupen ugi dumateng Ibu Ketua Muslimat Ranting Meranggen ingkang tansah kita mulyakaken, kita dereki ugi kagem sedaya jajaran kepengurusan Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Meranggen ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen ugi dumateng Ibu Ketua Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Desa Meranggen ingkang tansah kita takdimi, kita mulyakaken ugi dalah sedaya jajaran kepengurusan Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Meranggen ingkang tansah kamulyakaken Allah. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken beliau sedaya bapak-bapak Linmas Desa Meranggen ingkang Masya Allah luar biasa beserta Bapak Banser Desa Meranggen ingkang sampun mengawal adicara kanthi seindah ini, kanthi serapi ini, kanthi setertib niki nggih Mbah nggih. Alhamdulillah kita dongaaken mugi-mugi Bapak Banser, Bapak Linmas saestu dipun paringi kampil gesang donya akhiratipun, amin ya rabbal alamin. Masya Allah, sekedap nggih Mbah iklan nggih setunggal kalih tiga sekawan gangsal. Niki tisu mboten diecang nggih Mbak, mboten dietang nggih Mbak Eca. Nggih, tasih wonten mboten teng wingking Mbak Eca. Oh sampun, walah nggih, matur sembah nuwun nggih. Ya Allah, alhamdulillah. Kok mundur ajeng mendet malih? Kula kinten mendet malih ngoten Bu. Masya Allah, matur sembah nuwun Mbak nggih. Kula lajengaken nuwun sewu iklane sampun cekap nggih Mbah nggih. Teng mriki ibu-ibu Garfa PAC Kecamatan Serumbung ingkang tansah kita mulyakaken, kita napa banggaaken ugi alhamdulillah dengan adanya sedaya ibu-ibu Garfa menika adicara tambah lancar, tambah rapi, Allahumma amin. Ugi kagem sedaya tokoh NU, tokoh agama, tokoh masyarakat sedaya para bapak kiai, para ibu nyai, bapak haji, ibu hajah
ingkang rawuh wonten mriki ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Suriyatan watan vidiyatan dalah sedaya banom NU ingkang rawuh wonten mriki ingkang tansah kawula mulyakaken. Mboten kasupen ugi dumateng menika grup qosidah saking pundi Bapak? Bapak napa Mas niki? Oh Bapak walah nggih, wong pun brengosen nggih Mbah nggih. Alhamdulillah Bapak dalah Ibu saking mriki mawon meranggen mawon. Nggih berartos Jogja nggih Mbah. Alhamdulillah saking Jogja ingkang luar biasa, ingkang sanget sae. Ugi mboten kasupen dumateng Bapak sound system, Bapak-bapak YouTuber. Oh sound system mriki, kula mah noleh mriko pangapunten Pak YouTuber ya Allah. Walah teng mriki ketutupan Pak Banser Pak. Dados nganu niki. Nah, kula napa mandange Pak Banser ngoten. Nah niki pun terpandang Pak sound system nggih masyaallah Pak sound system matur suwun niki estu suwantene kula sing biasa saja menjadi cetar membahana nggih Mbah nggih. Alhamdulillah mugi-mugi Pak sound system tambah laris, tambah barokah Allahumma amin. Syaratnya laris sampun prisa nggih Pak nggih. Ampun larang-larang. Oke. Mriki ugi sedaya para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, ibu-ibu, bapak-bapak sedaya, ugi bapak-bapak YouTuber ingkang masyaallah luar biasa saestu ingkang tansah kita mulyakaken. Saderengipun monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan, karohmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya nggih Mbah nggih. Pramila monggo nikmat ingkang werni-werni niki, nikmat ingkang saestu kuwatah sanget niki sareng-sareng kita syukuri, kita ikraraken kanthi waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki sampun tepang kalih kula sedaya nggih Mbah nggih. Dereng Mbah, Masya Allah berarti pancingan nggih Mbah nggih. Napa niki nuwun sewu keranten kula niku wonten pucuk gunung Mbah. Kula saking Kaliangkrik Mbah. Nggih niki tepangan sekedhik nggih Mbah nggih. Keranten nek pepatah ngendikaaken tak kenal maka ta'aruf Mbah. Nah, ngoten jenengan tak sayang mawon. Nah, tak kenal maka ta'aruf. Ngoten nggih Mbah nggih kenalan. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nepangaken nami kula Nana. Kadosipun senaosa sampun wonten ingkang prisa nggih Mbah nggih. Nami kula Nana, Ana. Oke, kemutan nggih Mbah. Menawi nama panjang nggih Nana, ngoten Mbah, niku nama panjang. Menawi nami lengkap kados ingkang kala wau sampun kasebataken kawula pinaringan nami Fikri Nilnal Muna Labibah. Gampil napa gampil? Gampil. Sinten Mbah? Allah Karim. Nah nek niku lek singkate Mbah, Masya Allah nggih. Mboten napa-napa nyumanggaaken ingkang badhe nimbali dos pundi nggih Mbah nggih. Nana monggo, Fikri monggo, Nilna monggo, Muna monggo, Labiba monggo nyumanggaaken panjenengan. Ingkang baken ampun Mas ngoten mawon nggih Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken bingah remen sanget kawula waget lumarap sowan mriki kala kepengker kawula katimbalan kalian Al Mukarrom Bapak Soeharto dalah rombongan dipun dawuhi sowan mriki nderekaken para rawuh sedaya. Mbok pilih sak mangke anggen kawula matur kathah kekiranganipun saha kalepatanipun saestu nyuwun agunging pangapunten. Ngoten nggih Mbah nggih. Niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Kula tes riyen nggih Mbah nggih. Kula pantun rumiyin nggih Mbah nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ubur-ubur ikan lele para rawuh tos pundi kabare
kirang kompak nggih Mbah nggih. Kula wangsuli malih tasih ikhlas. Nggih, monggo sareng-sareng ngendika sae. Sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Ampun dangkat Mbah. Nah. Ubur-ubur ikan lele para rawuh tos pundi kabare. Ubur-ubur ikan lele ingkang rawuh mugi lancar rezekine. Amin. Alhamdulillah. Sakmenika pantune sampun disolawati riyin. Ngoten nggih Mbah nggih? Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Nikmat nopo kemrungsung. Nikmat nggih Mbah nggih. Mugi-mugi saestu rawuh kula lan panjenengan wonten mriki ndadosaken setunggaling sababiyah kiyambak tambah semangat ngibadahe, tambah istiqomah ngibadahe nggih Mbah nggih. Mugi-mugi saestu kita sedaya dipun kempalaken wonten mriki pinaringan kempal ingkang mardiyah, kempal ingkang pinaringan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken remen saestu bingah kawula waget pepanggihan kalian Bapak Ibu sedaya teng mriki sareng-sareng monggo kita sedaya berusaha niat ingkang sae. Ngoten nggih Mbah, kita sedaya dandosi niat kula lan panjenengan sami. Sing kala wau saking dalem niate teng mriki kepengin selfie misale nggih Mbah nggih sakmenika dipun niati ngaji sambil selfie-ne kantun ngoten nggih Mbah nggih ingkang baken ingkang sepindah monggo kita sedaya tata niat kiyambak dipun niati ngaos dipun niati silaturahim. Kalau wau Pak Lurah sampun ngendika harus ngaji kanthi keadaan bahagia. Leres napa leres? Sedaya bahagia nggih Mbah nggih. Alhamdulillah. Pokoke nek saking napa kita sedaya kalih guru-guru TK sampun dipun ngendikani buat apa susah, buat apa susah, susah itu ada gunanya. Ngoten nggih Mbah. Pun makin ndak diterasake ndak malah nyanyi teras nggih Mbah nggih. Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken mangke nggih Pak Urgen nggih. Nah, teng mriki saestu remen bingah sanget monggo kita sedaya bahagiakan manah kula lan panjenengan, kita sedaya tenangaken manah kula lan panjenengan sedaya di antara kesibukan donya ingkang luar biasa. Ingkang sedinten sedalu kita sedaya niki antuke mados ngelmu kalian antuke mados arta kathah pundine Mbah. Mados arto nggih Mbah nggih. Mados arto seminggu ping 7, mados ngelmu seminggu ping pisan. Enten Mbah ingkang kados ngoten nggih. Masyaallah mboten napa nggih Mbah nggih. Mugi-mugi teng mriki kita sedaya diparingi kesempatan antuke mados ngelmu mboten namung selapan sepindah, seminggu sepindah, tapi kulla yaumin kulla waktin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken teng mriki kita sedaya dipun paringi kesempatan ingkang luar biasa. Masyarakat Desa Meranggen sedaya nganakaken selapanan ingkang kuwathah sanget manfaatipun. Kathah sanget insyaallah barokahipun. Sing sakjatose kita sedaya yah menten niki nek teng dalem scroll TikTok nopo dzikiran. Scroll TikTok nggih Mbah nggih, kinten-kinten WhatsAppan nopo berjanjenan.
WhatsAppan. Rawuh sedaya nggih, Mbah. Alhamdulillah. Nah niki kita sedaya sing waune kegiatane kurang manfaat, kegiatanipun kirang positif dengan adanya selapanan ngenten niki Pak Lurah dalah sedaya jajaranipun Ibu Ketua Muslimat, Ibu Ketua Fatayat dalah sedaya sederek-sederek wonten Meranggen nganakaken pengaosan selapanan. Mugi-mugi lestantun nggih Mbah nggih. Insyaallah dengan adanya pengaosan kados mekaten niki kumpal kumpule kula lan panjenengan sedaya teng alam donya ngenten niki dadosaken boten namung kempal teng donya tapi dumugi suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten dipun ngendikaaken bahwa siqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Allah pun ngantuk Mbah. Nah, ting mriki dipun ngendikaaken wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Kula lan panjenengan sedaya niki benjang badhe dipun lebetaken suwarginipun Gusti Allah kanthi keadaan rombongan. Rombongan ting mriki rombongan sederek-sederek Meranggen. Benjang lajeng dipun paringi salam Mbah. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Dipun sambut kalian malaikat-malaikate Gusti Allah. Diaturi salam ibarate nek basa serumbunge nggih ngenten. Napa leres niki rombongan saking Meranggen. Nggih, ngoten Mbah. Swarga mboten niki Mbah. Nggih, mantep nggih Mbah nggih. Salamun alaikum napa leres niki sedaya rombongan saking Meranggen. Nggih, alhamdulillah ingkang ngendika nggih mugi-mugi benjang sareng-sareng nggih Mbah nggih. Sing mboten ngendika nggih mugi-mugi tetep sareng-sareng. Allahumma amin. Nah niki monggo para rawuh ingkang kawula mulyakaken dengan keadaan kula lan panjenengan sedaya badhe dipun lebetaken kanthi keadaan sareng-sareng tapi syaratnya mboten namung kok rombongan tok Mbah. Kita sedaya kedah mbangun ketakwaan dumateng Gusti Allah. Kedah berusaha takwa dhateng Gusti Allah, berusaha manut kalian aturan-aturanipun Gusti Allah. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi kullukum yadkhulunal jannah illa man aba. Sedaya makhluk-makhluke Gusti Allah khususipun menungso-menungso umat Kanjeng Nabi niki badhe dipun lebetaken swarga illa man aba. Kejaba piyantun ingkang boten kersa. Kersa sedaya nggih Mbah nggih nek mriki nggih. Kersa sedaya. Sing boten kersa niki ingkang dos pundi dipun wastani piyantun-piyantun ingkang boten takwa, boten kersa nderekaken tindak lampahe Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naudzubillahi min dzalik. Insyaallah Mbah kita sedaya ingkang kersa thalabul ilmi, ingkang kersa ngathah-ngathahaken ting mriki ngamaliyah ingkang sae mugi ndadosaken sababiyah kiyambek waget kagungan hak melebet suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Kathah sanget ingkang kedah kita sedaya dandosi nggih Mbah nggih tenggene donya ingkang namung sementara niki. Kita sedaya teng alam donya namung sauprit wektale nggih Mbah nggih sekedhik sanget nek cara kaliyang krike sauprit nek mriki napa Mbah? Oh sami olah nggih. Nah, sauprit wektale kula lan panjenengan sami tenggene alam donya niki namung sekedap sanget. Mboten namung sekedap tapi sekedap sangat. Tujuanipun Gusti Allah napa nitahaken kita panjenengan sedaya boten sanes wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tujuane Gusti Allah kagem ngutus kula lan panjenengan sedaya niki ngathah-ngathahaken ngibadah dumateng Gusti Allah. Niki niat ngibadah mriki nggih Mbah nggih, niat silaturahim, niat ngaos, niat nambahi ngamal, niat dikiran, werni-werni niate nggih Mbah nggih sedaya mugi kagolong ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kula terasaken Mbah ting mriki dengan adanya Gusti Allah ngutus kula lan panjenengan sami kagem ngibadah dumateng Gusti Allah niki
kuwatah sanget ngibadah-ngibadah ingkang dipun utamaaken. Nate setunggaling sahabat matur dumateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Sareng nggih, Pak. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Loh. Ampun niki Bu, hemat sangat Pak. Masya Allah tak kinten yuk di nganu. Niki nuwun sewu kalian nopo kotak amal berjalan nggih Mbah nggih. Kula imbeti sholawate nggih Mbah. Sedaya somo sangu nopo mboten Mbah? Kathah nopo sekedhik? Kinten-kinten nek sangune ijo-ijo kalih kuning-kuning sing dilebetke pundi? Ijo nggih Mbah nggih. Alhamdulillah. Kinten-kinten nek sangu abrit kalih biru sing dilebetke pundi? Panggah kuning, sinten sing ngendika kuning, Masya Allah. Nggih, saikhlasipun. Ngaten nggih Mbah nggih. Monggo sareng-sareng kalian napa teng mriki qasidahan. Shallu ala Nabi Muhammad. Muhammad ibni Abdillah wa ya qari kitabillah, Muhammad ibni Abdillah wa ya qari kitabillah, alaika qubbatul khadra tujahid fi sabilillah, alaika qubbatul khadra tujahid fi sabilillah. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, ibni Adiya Muhammad, ibni Adiya Muhammad, ibni Aliya Muhammad, ibni Aliya Muhammad. Qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di, Muhammad. Qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di, wasammi min al-dhanbi wa ghafaru dhunubullah, wasammi min al-dhanbi wa ghafaru dhunubullah. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Sampun sedaya napa dereng Mbak Panitia? Dereng. Oh nggih, ingkang dereng sebelah pundi, Mbah? Panggung, sinten sing ngendika panggung? Masyaallah. Mbak Panitia nuwun sewu. Mriki Mbak Panitia nggih. Mriki kula menawi ibu-ibu bapak-bapak mangke mriki nuwun sewu. Sekedap tapi nek kula sangu nggih Mbah nggih. Nek mboten nggih terus pundi niki Mbah? Utang Mbah nek mboten.
Alhamdulillah. Kalih nyusul ingkang dereng-dereng nggih Mbah nggih. Menika nerasaken pematur Mbah. Alhamdulillah mugi-mugi sedaya amaliyah panjenengan saestu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun ijoli ingkang langkung kathah, langkung barokah. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, narasaken matur tenggen mriki ngibadah tenggene alam donya niku werni-werni sanget nggih Mbah. Setunggaling dawuh, setunggaling sahabat niki matur dumateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ayul amali ahabbu ilallahi ta'ala. Dipun riwayataken waan Abi Abdillah bin Mas'ud teng mriki dipun ngendikaaken Mbah wonten kitab Riyadhus Shalihin nggih wonten pemature wonten, ayul amali ahabbu ilallahi ta'ala. Kanjeng Rasul ngamal nopo to sing paling diremeni kalian Gusti Allah. Ngamal nopo to sing paling dicintai kalian Gusti Allah. Kiyambak ditresnani Pak Lurah remen boten Mbah? Remen. Ditresnani Pak Bupati remen boten Mbah? Remen. Ditresnani Pak Presiden remen nggih Mbah nggih. Kita sedaya ditresnani sinten kemawon niki bingah mesti remen. Nah niki ingkang badhe tresnani ngamal sing paling ditresnani Gusti Allah, zat ingkang nitahaken menciptakan kula lan panjenengan sami, ingkang maringi nikmat kiyambek waget bernafas, waget ambekan nggih Mbah nggih. Alhamdulillah ingkang maringi nikmat irunge kiyambek bolong kalih madepe mandhap nggih Mbah. Nek madhep minggah dos pundi nek Jawa? Nah niki nggih Mbah nggih, ingkang maringi nikmat werni-werni niki badhe tresnani piyantun-piyantun ingkang kersa ngamal niki. Ayul amali ahabbu ilallahi ta'ala, dawuhipun Kanjeng Nabi sepindah as-sholatu ala waqtiha. Salat tenggene wekdalipun tepat waktu. Sedaya sampun somo zuhuran Mbah? Asaran sampun Mbah? Pukul pinten asare Mbah biasane? Sekawan. Nggih berartos gangsal menit malih nggih niki nggih. Mangke ndak asare telat ngoten nggih Mbah nggih. Nah panjenengan daleme tebih napa caket? Tebih berartos gangsal menit sing tebih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki nerasaken matur napa sepindah as-sholatu ala waqtiha, piyantun ingkang kersa salat tenggene wekdalipun, piyantun ingkang ketika adzan sampun berkumandang Allahu Akbar, Allahu Akbar, niki langsung ternyuh kersa nindakaken salat. Kinten-kinten sederek serumbung niki nek pas wekdal pentung duhur kok tasih tenggene kebon salak lanjut metik salak nopo tindak masjid. Nggih, jujur nggih Mbah Kakung nggih, niki sing jujur Mbah Kakung. Nek ibu-ibu tindak masjid nggih, alhamdulillah. Kinten-kinten nek pas wonten tenggene peken serumbung ngoten nika Mbah. Utawi wonten artos nggih Mbah nggih, utawi teng peken muntilan panjenengan tindak midanget adzan zuhur Allahu Akbar, lanjut belanja nopo wudu. Belanja nggih Mbah nggih, umume ngonten nggih Mbah nggih. Nah, masyaallah mugi-mugi kita sedaya ke depan menawi mireng adzan langsung tergerak Allahumma amin. Pelan-pelan nggih Mbah nggih. Gusti Allah mboten nuntut kita sedaya kedah langsung taat, kedah langsung takwa, langsung ngibadahi 24 jam nonstop mboten. Pelan-pelan Islam niki rahmatan lil alamin. Rahmat kagem sedaya umat-umatipun, kagem sedaya makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Nah niki kula nerasaken matur Mbah, as-sholatu ala waqtiha niki sangat-sangat dipun utamaaken kalian Kanjeng Nabi, sangat dipun cintai kalian Gusti Allah. Setunggaling riwayat panjenengan sampun nate midanget criyosipun Hamid Al-Lafaf Mbah? Dereng, tapi pun preso napa dereng Mbah? Dereng. Nek kalih Bella Bonita preso Mbah? Preso, Masya Allah, besti nggih Mbah nggih. Nah niki kula maturaken babakan Hamid Al-Lafaf
niki bukti nyata piyantun ingkang kersa salat tidak hanya dicintai Allah Subhanahu wa taala tapi ugi dipun lancaraken sedaya urusan gesangipun. Allahumma amin. Hamid Al-Lafaf niki setunggaling wekdal mbah kagungan permasalahan gesang, kagungan keruwetan gesang. Namine keruwetan gesang niki insyaallah umumipun babakan donya. Leres nggih Mbah. Keuangan, kesehatan, ke napa malih Mbah? Nah, ke yang lainnya nggih mangke. Nah niki ingkang dadosaken mboten ayeme manah kula lan panjenengan sedaya keranten ngemut-ngemut babakan donya. Nek ngemut-ngemut Gusti Allah babakan akhirat insyaallah ayem. Leres nggih Mbah. Nah niki Hamid Al-Lafaf niki setunggaling wekdal boten kagungan bahan makanan, boten kagungan nek cara sakniki sekul boten nenten kelan nggih boten nenten napa malih kelan emi sampun dibikak dereng Mbah. Nah monggo kalih dipun kersakaken nggih mangke insyaallah kula terawang kelane emi lawuhe kula wau dereng patos nganu Mbah melirik-melirik nggih Mbah. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Niki estu Hamid Al-Lafaf niki sangat kebingungan. Delalah garwane ugi protes. Namine ibu-ibu nek berambange teras protes boten Mbah Kakung? Nggih, nah niki boten nggih nek ibu-ibu mriki. Masya Allah, luar biasa. Solihah sedaya nggih Bu. Nah niki Hamid Al-Lafaf dipun protes kalian garwane. Nek cara serumbunge nggih ayang papi. Nah, ayang papi nun sewu niki kita sudah tidak punya bahan makanan. Akhiripun Hamid Al-Lafaf niki banget ajeng dos pundi delalah gadah gandum gadah gandum dereng dipun selepaken. Lajeng malih delalah dinten menika kagungan tugas sawahe sabine niki kaliran toyo. Delalah dijatah kaliran toyo. Nek sakniki toyo alhamdulillah sampun kathah nggih Mbah. Nah rumiyin niki bagi-bagi. Nek kok mboten ditunggoni direbut kalian tanggi. Enten Mbah teng mriki. Oh kadah Masya Allah. Nah niki nuwun sewu. Nah terus Hamid Al-Lafaf bingung. Basan wonten medal saking griyane kendaraane ketelingsut Mbah. Jaman riyen nggih keledai utawi jaran ngoten niku Mbah. Nek jaman sakniki sepedane, nek kiambek pun geger nggih Mbah nggih. Nah Hamid Al-Lafaf bingung. Akhiripun teko majeng tindak berjalan di tengah-tengah perjalanan niki dinten Jumat dipun riwayataken wonten kitab enten adzan Jumat Mbah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akhirnya Hamid Al-Lafaf kondur niki nopo badhe santun gantos pakaian ingkang paling sae. Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Dipun dawuhaken Gusti Allah, ya bani Adam, anak turune Nabi Adam, menungso khudhu zinatakum inda kulli masjid. Menawi kula lan panjenengan sami badhe tindak wonten masjid dipun anjuraken ngagem pakaian ingkang paling sae. Leres napa leres? Simbah-simbah badhe tindak masjid kalih tindak peken agemane sae pundi? Peken. Badhe konjalan kalih tindak masjid agemane sae pundi? Konjalan. Kinten-kinten mukenane setahun tumbas ping pinten? Setunggal, estu niki setunggal. Enten boten sing pun tayumen boten gantos-gantos. Pun penguk boten gantos-gantos. Piyantune nggih rawuh. Bahkan pun suwek tetep diagem. Enten Mbah, enten Masya Allah. Nah niki kadang kita sedaya dereng waget ngamalaken khudhu zinatakum inda kulli masjid. Teng masjid badhe sowan Gusti Allah, badhe salat niki ngagem-ageman ingkang paling sae. Kiambek nek damel tumbas ageman boten eman, leres boten Mbah. Tapi nek damel tumbas mukena eman boten Mbah. Eman, enten ingkang rawuh Mbah. Nggih, Masya Allah. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Hamid Al-Lafaf niki mencontohkan nopo? Mulyakaken
dalemi Gusti Allah, mulia akan masjid, ugi nderekaken dawuhipun Gusti Allah. Nek bapak-bapak tindak masjid agemane sae sedaya nggih Pak nggih? Alhamdulillah sae napa sae? Sae pun mboten sah lanjut nggih Mbak. Niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, Hamid Al-Lafaf kondur gantos ageman tindak wonten masjid. Sak bakdane cekap wonten masjid, bakdo cekap salat Jumat kondur Mbah. Wau mboten kagungan napa-napa. Leres nggih Mbah nggih. Kondur-kondur dipun riwayataken badhe melebet dalemipun, badhe melebet konten, badhe melebet lawang niki sampun wonten mambet eco-eco. Mambet kelan emi misalnya nggih Mbah nggih. Wah, eco sanget ngoten nggih Mbah. Nah niki mambet eco sanget. Akhiripun Hamid Al-Lafaf bingung dangu dumateng garwanipun, ayang mami. Nah nek mriki ayang mami napa mak? Mak, Bu ngoten nggih. Nggih. Oh mak walah nggih. Nah mbokmu, Masya Allah. Nah, ngendikane Pak YouTuber mbok ngonten malahan. Nah, niki akhiripun dangu dos pundi kok enten bau makanan enak. Kok waget enten mambet eco-eco padahal mbak wau ketika pas Hamid Al-Lafaf medal saking daleme niki mboten wonten bahan makanan babar blas. Dipun ngendikani Mbah kalih garwa estrine ngenten Pak Hamid Al-Lafaf. Iki garwane nggih kanthi macak cantik nggih Mbah nggih. Simbah-simbah nek cantik badhe tindak muslimat napa teng dalem? Tindak muslimat. Nek teng dalem dos pundi kabare Mbah? Wonten Mbah ingkang wonten nggih Mbah nggih. Masyaallah. Nah niki umume ngoten nggih. Nah niki nek napa piyantun-piyantun zaman riyin khususipun para garwa-garwanipun wali-walinipun Gusti Allah, nabi-nabinipun Gusti Allah niki cantike di hadapan suami nggih Mbah nggih. Mboten di hadapan suami orang ngoten nggih. Nah, nuwun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Hamid Al-Lafaf dipun sambut kanthi keadaan mboten keluar-keluar nggih, Mbah. Nah, niki keadaan bersih, keadaan sae. Akhiripun ngendikani garwane matur ngenten, Mas Hamid Al-Lafaf, kala wau niki wonten piyantun rawuh mriki. Beto kendaraan niki ambek ingkang kala wau ketelingsut. Sepeda nek cara sakniki sepeda sing mau ketelingsut, sepeda motor sing mau mboten nenten niki balik malih. Tidak hanya sepeda motor yang balik, tidak hanya keledainya yang balik, tapi nopo enten piyantun wau beto kalih karung Mbah. Setunggal karung isine arto, setunggal karung isine bahan makanan. Alhamdulillah. Lajeng garwane bingung dos pundi niki kok wonten karung kados mekaten. Piyantun mau ngendikani niki opae Mas Hamid Al-Lafaf ingkang sampun kerja teng gene sing maha kuwasa. Kersa mendahulukan sholatnya sebelum perkara dunia. Ngoten nggih Mbah nggih. Pramila leres dawuhipun Gusti Allah ingkang ngendikaaken wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sinten kemawon piyantun ingkang kersa takwa, kersa manut dumateng Gusti Allah. Mau se salat nggih, salat, mau se siam nggih, siam. Niki insyaallah yaj'al lahu makhraja. Sedoyo keruwetan gesang kiyambak niki diudari kalian Gusti Allah. Sedoyo permasalahan gesangi kiyambak niki gampil di hadapan Gusti Allah. Leres nggih Mbah nggih. Gusti Allah badhe ndamel kula lan panjenengan sedoyo lancar jaya niki bisa. Gusti Allah badhe ndamel piyantun ketulo-tulo nggih waget. Leres napa leres? Pramila monggo mugi-mugi kiyambek waget mendahulukan Allah sakderenge donyanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Pun ngantuk napa dereng? Pun bosen napa dereng? Pun dahar napa dereng? Sampun nggih, alhamdulillah. Dereng ugi, Mbah. Nah niki dipun sholawati riyin nggih Mbah nggih, sareng-sareng kersane Bapak Orjen mboten ngantuk, ngoten nggih. Napa simbah-simbah sing ngantuk? Nggih, ingkang baken kula nggih radi liyep-liyep niki Mbah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kekasih kita
Nabi Muhammad. Sareng-sareng somo ngendika Nabi Muhammad. Ngenten nggih Mbah nggih. Kekasih kita tauladan kita Nabi dambaan kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani waddaraji atfatayaji rotal alami ya uhailal juhdi wal karami. Alaik ya Rafi asyani waddaraji atfatayaji rotal alamin ya uhailal juhdi wal karami. Shalawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Kami semua selalu rindu, datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku, bersama engkau damai hatiku. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani waddaraji atfatayaji rotal alamin ya uhailal juhdi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, ical ngantuk nggih Mbah. Sinaosa suwantene kula fales nyuwun agunging pangapunten nggih Pak Urjen nggih. Mboten napa-napa nggih Mbah nggih. Mangke ingkang mboten fales kalian ibu-ibu vokal. Setuju Mbah? Nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tenggen mriki kala wau kula manturaken ayul amali ahabbu ilallahi ta'ala sepindah as-sholatu ala waktiha, salat tenggene wekdalipun. Ngoten nggih Mbah, insyaallah kula yakin nek sederek-sederek wonten serumbung meranggen khususipun lumeberipun dumateng sedaya ingkang rawuh, mugi-mugi pinaringan kesempatan salate mboten telat, mboten kodok nggih Mbah nggih, mboten diborong ngoten. Usolli fardhus subhi wal zuhri wal asri wal maghribi wal isya'i borongan lillahi ta'ala. Mboten nggih Mbah nggih, mboten. Kula yakin mboten enten ingkang borongan utawi tarawih di selain wulan Ramadan, mboten enten nggih Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, keranten salat niki panci dipun ngendikaaken ingkang badhe dipun hisab pertama tenggene akhirat niki adalah salate kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi kiyambek dipun kiyataken. Saklajenge napa tsumma ayu sahabat matur dumateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bakdone salat tenggene wektale
nopo ngamal sing paling dicintai Gusti Allah, diremeni Gusti Allah? Jawabipun Kanjeng Nabi, birrul waliden. Piyantun ingkang kersa ndamel sae, kersa ting mriki bektos dumateng tiyang sepuhe. Bektos dumateng tiyang sepuh niki mesti cobane nggih luar biasa nggih Mbah nggih. Wong napa ganjarane balesane dicintai Gusti Allah. Mboten namung berhadiah piring cantik seperti beli daya 15.000 nggih Mbah nggih, tapi hadiahe ditresnani Gusti Allah. Mesti kathah sanget cobane, mesti kathah sanget rintangane, tapi monggo kita sedaya berusaha napa malih piyantun sepuh namine tiyang sepuh utawi orang tua niki ketika sampun usianya tambah kathah biasane balik dados lare alit malih. Leres napa leres? Kadang kedah dipun sratosi nggih Mbah nggih, badhe teng kamar mandi kedah nonton. Niki mugi-mugi kita sedaya pinaringan kesempatan dados lare, dados piyantun, nun sewu kok lare, piyantun ingkang birrul waliden. Keranten sampun dipun perintahaken kathah sanget dawuh ingkang ngendikaaken kita sedaya dipun dawuhi dados piyantun ingkang birrul waliden. Iki nek kula terangaken ndak mboten cekap wektale nggih Mbah nggih. Keranten sampun pukul 1 menit. Asare tabuh binten Mbah? Loh kok gangsal sakniki? Wau sekawan ngoten nggih Pak YouTuber nggih. Masya Allah. Nah niki para rawuh ingkang kawula weliaken. Kula terasaken dawuhipun Kanjeng Nabi, akhirnya napa baktu dipun terangaken birrul waliden tsumma ayu. Baktune napa Kanjeng Nabi? Sepindahkan sampun as-sholatu ala waktiha. Sing nomor kalih birrul waliden. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh sing nomor 3 nggih menika jihad fisabilillah. Kita sedaya kersa berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi hitmai kiyambek dateng agami, hitmai kiyambek dateng organisasi Islam, dateng Nahdlatul Ulama, ugi dateng organisasi ingkang teng mriki membangun kita sedaya langkung caket dumateng Gusti Allah, dadosaken kula lan panjenengan sami kagolong piyantun ingkang pinaringan amal, pinaringan derajat jihad fisabilillah. Amin Allahumma amin. Nah, jihad zaman sakniki niki mboten namung nek zaman riyen kan perang nggih Mbah nggih. Nek zaman sakniki jihate kula lan panjenengan sedaya monggo sareng-sareng dari diri kita sendiri, saking awake piyambak-piyambak nggih menika jihad melawan hawa nafsu. Dawuh Kanjeng Nabi, al-qayyis mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Piyantun sing sae, piyantun sing sae menggah Kanjeng Nabi niki ingkang dos pundi, ingkang kersa ngeker hawa nafsune. Kinten-kinten kiyambak nek kok kalih hawa nafsune digodha, ayo Bu marah kepada garwanya. Kinten-kinten marah-marah nopo mendel? Marah-marah. Mendel Bu. Masya Allah panci solihah sedaya nggih Bu nggih. Bapak-bapak enten ingkang digalaki garwane Pak? Enten garwane sinten Pak? Nah niki ayo wau ngendika mendel ngoten nggih Bu nggih. Nah niki para rawuh ingkang kawula muliaken, jangankan kita sedaya nggih Pak nggih, jangankan bapak-bapak, wong Kanjeng Nabi mawon sing titele kekasih Gusti Allah niki nggih nate diprotes garwane. Sampun nate midanget seriose nggih Mbah nggih. Dipun ajeng serius mboten niki. Walah Masya Allah. Nah niki njuk ajeng cekap pukul pinten Bu? Gangsal. Jenengan teng mriki dugi tabuh gangsal nggih Bu nggih. Kula tak mantuk riyen. Setuju? Para rawuh ingkang kawula muliaken nggih, insyaallah sanes wekdal kula ceriosi protese Sayyidah Aisyah dhateng Kanjeng Nabi. Nek di mboten ngincing Sherlock mawon ngoten nggih Bu nggih. Para rawuh ingkang kawula muliaken, kuwatose ndak kedangun mangke ibu-ibu tasih tebih nggih Bu nggih. Nah niki singkat cerita saja, pokok intine Kanjeng Nabi niki diprotes kalih Sayyidah Aisyah hingga temurun ayat
Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilah. Teng mriki Kanjeng Nabi niku diprotes Mbah kalih Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi kula niki kok dereng nate ditumbasake emas permata ataupun kain sutra ngoten Mbah. Lajeng akhiripun Siti Aisyah protes kados ngoten niku temurunlah ayatipun Gusti Allah. Kanjeng Nabi dipun dawuhi nanting garwa-garwane, pilih satu atau dua, pilih aku atau harta Pak. Kok dia mawon. Nah ini katose sering meresani sinetron nggih Mbah nggih. Satu atau dua, pilih aku atau harta. Kan sek nyuwun emas permata. Nah niki akhiripun ngonten. Akhirnya kalian Gusti Allah dipun dawuhaken kuli azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilah. Kinten-kinten milih Kanjeng Nabi napa milih bondo donya. Akhire garwane Kanjeng Nabi sedaya milih Kanjeng Nabi. Ibu-ibu milih garwane napa bondo donyane? Kalih-kalihe ngoten nggih Mbah nggih. Alhamdulillah. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Napa narasaken cerios niki dados kembali ke laptop nggih Mbah nggih. Mangke ndak kok njuk meluncat-meluncat dados bapak-bapak menawi kadang diprotes garwane niki panci sampun napa nggih haliyae ibu-ibu ngoten nggih Pak nggih. Enten ibu-ibu sing mboten nate protes Bu. Enten masyaallah piyantune nggih rawuh nggih Bu nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Pramila monggo saestu teng mriki sareng-sareng kita sedaya jihad, kita sedaya niat jihad, niat merangi hawa nafsu kula lan panjenengan sami. Sing biasane badhe napa niki raosipun padaranipun ngelih utawi lapar langsung dituruti dahar. Sing biasane kepengin marah-marah langsung dituruti marah-marah. Sing biasane galak kalih putrane kepengin galak, kepengin nyeneni putrane, ndukani putrane, monggo kita sedaya somong ngeker hawa nafsu kula lan panjenengan sami. Sing biasane teng mriki nek dangdutan kalih pengaosan rame pundi Mbah? Oh nah, ngoten nggih Mbah nggih. Nah, mugi-mugi sak menika sing rame mboten dangdutan tok nggih Mbah nggih, pengaosane ugi. Tapi niki insyaallah kula yakin ingkang rawuh kuwatah sanget nggih Mbah nggih. Kadosipun 7.000. Ting mriki kathah sanget ingkang rawuh mugi-mugi imbet ngrembaka, imbet lestantun amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kula tarik kesimpulan napa ingkang sampun kawula aturaken nggih menika monggo di hidup kita sing namung sekedap niki sing kiyambek mboten mangertos kapan Gusti Allah badhe ngersakaken nggih Mbah, mboten waget nyang-nyangan nggih Mbah nggih, kados teng peken muntilan nggih Mbah. Peken serumbung pundi Mbah nek serumbung peken. Oh peken serumbung nggih. Nah, mboten waget nyang-nyangan teng peken serumbung nggih Mbah. Sing biasane salak regine sekilone kalih doso dinyang dados gangsal ewu kan ngoten nggih Mbah nggih. Sing ahli nyang-nyangan bapak-bapak napa ibu-ibu? Ibu-ibu. Nah niki kita sedaya benjang menawi dipun kersakaken Gusti Allah mboten waget ngenyang. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nek pun titi wancine kiyambek mboten waget nyang-nyangan kalih malaikat Israil. Mugi-mugi berkah silaturahim sing dinten niki kagungan janji kalih malaikat Israil nggih Mbah nggih. Mugi-mugi dipun pending, kita sedaya dipun panjangaken yuswane kanthi taat Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, menika kesimpulane di hidup kita sing sesingkat ini monggo kita gunakaken kanthi sae, kanthi niat ngibadah dumateng Gusti Allah. Kita dandosi sedaya ngibadah kula lan panjenengan sami ingkang paling utama nggih menika salat kula lan panjenengan ugi teng mriki bektose kiyambek dhateng tiyang sepuh, jihate kiyambek merangi hawa nafsu, jihate kiyambek di jalan Allah Subhanahu wa taala kados dawuhipun Kanjeng Nabi. Ngoten nggih Mbah, mugi-mugi sekedhik wonten manfaatipun Mbah.
Saestu tentunipun para rawuh ingkang kawula mulyakaken saking awal dumugi akhir kawula nderekaken para rawuh sedaya kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget kalepatanipun, dohir ugi batos, haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi boten saestu kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten nggih Mbah. Mugi-mugi benjang waget pinanggih malih nggih Mbah. Mboten bosen kalih kula nggih Mbah. Alhamdulillah. Mugi-mugi saestu sedaya pinaringan yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fi taatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah sholih sholihah, pinaringan rizki halal barokah, waget nambah tegal nambah sawah, kagem sangu sowan Mekah Madinah. Sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah, mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin ya robbal alamin. Saderengipun doa menika sareng-sareng monggo kita syiiran sareng-sareng nggih Mbah nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ilahi las tulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi fahabli tawbatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi. Oh Tuhan, aku bukanlah ahli surga, namun tak kuasa bila ku masuk ke neraka-Mu. Kami datang mengharap belas kasih-Mu. Pada siapa kami meminta selain padamu. Ilahi las tulil firdausi ala Shallu ala Nabi Muhammad.
Alhamdulillah mugi lumantar syair menika ndadosaken sababiyah kiyambek hajate dipun ijabah nggih Mbah nggih. Kula yakin Mbah sedaya ingkang rawuh wonten mriki kagungan hajat ingkang benten-benten, kagungan keruwetan gesang ingkang benten-benten, sedaya dipun coba kalih Gusti Allah. Mugi-mugi teng mriki cobane Gusti Allah ting mriki waget dipun udari langsung kalih Gusti Allah sehingga sedaya permasalahan gesang kiyambak keruwetane gesang kiyambak saestu dipun paringi gampil dipun udari langsung kalian Allah Subhanahu wa taala. Ugi sedaya hajat kula lan panjenengan sami hajat donya hajat akhirat mugi-mugi pinaringan ijabah pinaringan gampil samudayanipun dipun kiyataken manahipun dipun kiyataken iman islamipun amin amin ya robbal alamin. Niki sakjatosipun kathah sanget ingkang langkung sepuh nggih Mbah nggih. Namung kula kok dipun dawuhi sekalian doa menika nderekaken dawuh nggih Mbah. Monggo kita sedaya ndonga sareng-sareng mugi-mugi saestu sedaya hajat sederek-sederek ingkang rawuh wonten mriki dipun ijabah Allah Subhanahu wa taala ala hadhihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawassalafus sholih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas syiratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan sholihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi nabiyikal mustafa wa rasulikal murtada tahhir qulubana ya Allah. Rabbana ahsin lana zahiran wa batinan ma'a husni dhanni bi hadratika ya mannan. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha ya Allah illa qadaitaha ya Allah illa qadaitaha ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.